bal plastik putih. Wayah sore ing dusun Tlogorejo. Menawa ngepasi ora udan. Saben sore lapangan kang ora pati jembar ing sakmburi omahe Pak Di mangun. Mesthi rame karo bocah-bocah. Rame dening bocah-bocah jembagar kang padha bal-balan nganggo bal plastik. Lagi gayeng-gayenge. Sokok lor ketebang-ketebang Mak Walidah bengok-bengok ngundang anake. Suker, ayo bubar. Wis meh magrib, gendang mulih. Kae weduse dikandange dhisik, bebeke digiring mulih. Terus adus mangan jur sinau. Ing dusun Tlogorejo kono, Mak Walidah kondang minangka wong judes kenyih. Yen ngandani utawa nyenani anake, ukarane grontol wutah. Tonggo teparone wis apal karo lagiane Mak Walidah. Sukir anak ontang-antinge Mak Walidah. Karono isih seneng bal-balan semoyo. Engko sik, Mak. Aku arep bales ngegolke siji meneh. Mengkono wangsulane Sukir karo isih ngiring bal. Bocah kok ngeyel lho. Bubar, bubar, bubar. Ayo bubar. Bengoke Mak Walidah tansaya seru. Kanti anyel, Sukir nglereni anggone main bal-balan. Semono uga kanca kancane Sukir. Wedi yen Katut kena semprot saka emake Sukir. Trimo leren. Bal plastik warna putih sing mau kanggo rebutan gumletak ing pinggir lapangan. Kanggo mbuang rasa anyele, Sukir marani bal plastik mau. Banjur ditendang sakrosane. Bal nglayang tanpa kendali. Mlebu menyang jero kuburan kang jejer karo lapangan ciut mau. Ayo dijupuk, Ker. Kowe sing tendang bal plastik kae sehanyar lho. Lagi dek wingi anggone nukokke paklekku. Aloke Agus sing duwe bal plastik mau. Glenggono menawa pancen dheweke sing nendang bal mau. Sukir klitih-klitih dhewean tumuju lawang kuburan arep njupuk bal plastik duweke Agus. Swasana wis wiwit repet-repet. Tak jupuke ah, ketimbang ilang sesuk malah ora bisa main bal-balan. Batine Sukir. Sukir mono senajan bocah isih jemagar. Durung diwasa nanging klebu bocah kendel. Kanti tenang, lawang kuburan saka wesi kang wis tayangan mau dibuka. Unine. Manut pandelenge Sukir. Cetha yen bal plastik mau layune mlebu kuburan ngener pojok ireng lor kulon. Sukir ora tida-tida tumuju merono. Mripate celengak-celenguk golaki bal plastik putih sing mau ditendang rasa. Diwaspadakake nyuwenengen nganti bola-bali. Bal plastik tetep ora ketemu. Wah. Lah kok ora ono? Nek nganti ilang ateges aku kudu ngijoli. Cimak mesti uring-uringan. Grenenge Sukir jroning batin. Karo kukur-kukur sirahe sing ora gatel. Lah kaya apa? Nanging, lah kok bisa mlebu cungkup makame Mbah Bengkong? Wis ben, tak jupuk katimbang aku disemprot emak. Kandane Sukir karo mlaku tumuju cungkup makame Mbah Bengkong. Kang pernai ing tengah kuburan. Manut ujaring kondo,
makame Mbah Bengkong mono klebu angker. Sawetara warga nate diweruhi rerupan sing gegirisi. Gandeng lawang cungkup digembok. Sukir mlebu cungkup kanthi mlumpat pagar besi kang dhuwure mung sak pupune wong dewasa. Gage bal plastik mau dijupuk. Banjur dikekep nganggo tangan-tangan digawa metu. Kurang 5 meter saka lawang kuburan. Sukir ngrasakake ana owah-owahan. Bal plastik kang diindit mau rumangsane tansaya abot. Rasane kaya ngangkat usi kang abote 5 kg. Kanti ora kejarak, bal plastik mau tiba. Suarane bluk. Cetha yen dudu suarane bal plastik tiba nyang lemah. Sukir dingkluk arep njupuk bal plastik mau. Bareng panyawangi cetha, Sukir bengok sakayange. Hihi. Mong iku ukara sing bisa kemecap saka cangkeme Sukir. Sukir mlayu bradat, mulih menyang omahe. Lagi tekan emperan omahe, Sukir ambruk ora eling. Weruh kahanan mau, simboke Sukir kontrang kantringan. Bengok-bengok njaluk tulung tangga teparone. Sukir, Sukir anakku, bali saka bal-balan kok njur tiba semaput. Kandane Mak Walidah karo tuding-tuding anake. Bejane anggone Sukir ora eling mau ora suwe. Sakwise diupakara dening tangga teparone kang padha teka, Sukir banjur eling. Ing satengahing rubungan tangga lan kanca-kancane main bal-balan, Sukir bisa cerita kanthi terwaca apa sing mentas wae dialami. Bal plastik warna putih sing tak temokake ing sajroning cungkup makame Mbah Bengkong tak gawa ngono wae. Ning kok aneh, tak rasakake sesuwe kok saya tambah abot. Usanane banjur tiba meh wae nibane sikilku. Suarane makbluk. Bareng tak ungak, bal plastik putih mau malik dadi cumplong alias blundang pringis. Aku uruh cetha. Untune isih utuh pringis. Aku di banget terus mlayu. Ngerti-ngerti wis ana ngomah. Ngono ceritane Sukir kang raine isih katon pucet. Pak Wahyu, bapake Agus penasaran marang ceritane Sukir. Dino candake awan-awan klidah-klidah menyang kuburan dusun Telogorejo. Golaki bal plastike Agus. Sapa ngerti bal plastik mau durung ilang. Yen ilang, ora wurung Agus mesti njaluk ditukokake maneh. Kaya sing diceritakake Sukir, Pak Wahyu njujuk arah pojokan ireng lor kulon kuburan mau. Saka kadohan wis katon, cetha welo-welo. Bal plastik warna putih mau isih gumletak ing kono. Banjur dijupuk digawa mulih. Kanti anane kedadian bal plastik putih malih dadi cumblong utawa memedi glundung pringis mau. Pranyoto ora ndadekake bocah-bocah jemagar kapok main bal-balan ing papan kono. Mung wae sadurunge wayah maghrib mesti wis padha bubaran. Ora nganggo dioprak-oprak dening Mak Walidah.